Berarti Al-An'am nggih. Nggih diwaos kedhi awal Al-An'am, dipirsani awal Al-An'am. Nggih, sampun. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alad dhulumati wan nur. Tuh 2 3. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alad dhulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala. Tuh 2 3. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala. Wa ajalun musamman 'indahu tsumma antum tamtarun. Wa ajalun musamman indahu tsumma antum tamtarun. Wa huwallahu fis samawati wa fil ardh. Wa huwallahu fis samawati wa fil ardh. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Shadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Lajeng dipirsani ayat 89 kolom terakhir sing masalah sumpah niku lho nggih. Tiyang niku mboten nangsal umbar-umbar sumpah. Mergi mangke nek umpami sumpah niku mboten dilampahi saestu kenging den kening kafarat. Ayat 89 kemarin saniki 90. Nggih, saniki 90. Kolom terakhir 89 soalnya. Nah, 90 niki ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru, masalah khamr nggih. Bahwa ayat 90 niki menegaskan keharamane khamr nggih. Khamr niku napa? Segala sesuatu yang memabukkan. Mboten namung arak, nek zaman rumiyin nggih namung arak ngoten mawon. Nek saniki maknanine nggih segala sesuatu yang memabukkan. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Seluruh sesuatu yang memabukkan sebutane khamr. Nek rumiyin khamr niku ya peresane anggur, wonten fermentasi saking anggur. Saniki mboten napa mawon sing iso mendemi nggih termasuk narkoba, naudzubillah min dzalik niku termasuk sebutane ten Quran nggih khamr. Lan hukume haram. Memang awale rumiyin mboten langsung haram, awale niku mboten langsung haram. Kanjeng Nabi dakwah pertama niku tasik kata sahabat sing tasik ngombe. Nggih. Wong pancen dereng diharamno langsung. Kawitan-kawitane nggih. Ya pokoke ngerti nek khamr iku ya ana manfaate, ya ana madharate. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihi ma itsmun kabiru wa manafi'u lin-nasi wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Terus Al-Qur'an sahabat padha tanglet Kanjeng Nabi hukume khamr judi niku ya napa? Angsal napa mboten? Nah, karena wahyu saking Allah jawabe nggih, ya ana manfaate, ya ana dosane, ya enek eleke, ya enek apike, tapi eleke luwih akeh. Lah niku kawitan niku mboten langsung haram, namung informasi mawon. Bilih minuman keras, bilih judi, niku ya kadang ana manfaate.
Khomer niku kadang enten manfaate walid. Tapi enten manfaate. Contoh ngapunten nggih nek musim dingin niku saged ngangetno awak. Judi saged enten manfaate lek menang. Nek menang oleh du. Lho tapi kan ada manfaate. Lho, judi terus mari ngono ngamuk mergo kan kalah. Lek pas menang ya guyu ngono. Nah, lajeng kemudian sing yang kedua ayate ya memang gurung haram tapi nek kate salat aja ngombe. La taqrabus sholata wa antum sukara. Nek jek mendem nek mari ngombe aja langsung salat. Niku kan berarti gurung ngaramno. Namung kek wektu engko-engko nek kape ngombe ya engko-engko salat sik utawa mari salat utawa nek ngombe aja langsung salat. Karena sahabat niku enten sing ngombe badhe salat. Badhe salat ngombe akhirnya pas salat ya gliyeng. Akhire macane ra karo kok nrimo ndelemeng wong kuliah niku lho keliru. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Apa ya? Dadi tayang-tayang wisan padahal surat pendek. Nah, akhirnya kali Allah ten Quran ya aja nek mari ngombe aja salat. Utawa wae kabeh salat aja ngom. Lah alhamdulillah sing terakhir langsung niki, ayat sing niki 90 niki. Wis mulai saiki gak atik ngombe-ngombean, gak atik judi-judian. Langsung ten mriki disebut kenging napa kok mboten nangsal rijsum min amalis syaiton. Mergi niku reget, mergi niku kotoran saking setan. Karena salah sijine cara setan untuk nggodha menungso nggih niku melalui minum-minuman keras. Ten zaman rumiyin mungkin jenengan pun sering pireng niki nggih. Enten kiai, enten ulama, bahkan waliullah. Awale niku dadi waliullah, namine Barseso. Kiai Barseso. Jaduk tenan niku masyaallah. Kiai ini jaduk tenan. Santrine niku nek mboten salah jumlahe 100.000 lho mboten salah. Jumlahe napa 10.000 napa koe kuatah zaman sakmonten. 10.000 kayakane 10.000. Zaman sakmonten pun kuatah. Lan santrine niku saged salat dhuwure banyu lak wis. Saged salat ngawang santrine niku. Dane kiai niku juaduk tenan. Wis pokoke walim nggih wali digodha mboten saged. Setan iblis niku mboten saged nggodha Barseso. Akhire wadul ten ngene raja setan. Iblis. Niki Barseso niki jaduk tenan mboten saged digodha. Wis ampun-ampun niki. Akhire sing turun tangan niku setan iblis sing nggih sing cara tingkatane pun komandan ngono. Wis aku wae sing nggodha. Nah, cara nggodhae mboten di napa niku digodha aja salat aja mboten wonten cara nggodhae. Cara nggodhae niku setan niku macak dadi santri. Ya, setane niku macak dadi mergo setan niku kan kali Allah diizini iso nglakoni apa wae kejaba setunggal napa niku niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing mboten saged setan lek nglakoni napa wae saged ngangkat omah jebol gunung nguras segara saged setan niku wong kali Allah diizini kaya ngonten sing mboten saged namung setunggal niku tok niru Kanjeng Nabi akhire setan niku macak santri kula tak mondok mriki yae oh iya tak trimo dadi santriku dilalah iku setan sing macak santri wau. Salate niku luwih sregep timbang Yai Barseso. Salate niku. Budal luwih dhisik, mulih luwih keri. Dadi nek budal nang masjid salat niku luwih dhisik sadurunge wonten budal, mangke mantuke luwih kaya waliane aku ya. Nek ndi waliane mboten kaya waliane. Lek kula kan teko keri mulih jajane paling akeh biasane ngono biasane lan dilala masyaallah niki nggih kiai niku sampai meri lho aku wis kiai jaduk santriku iso
salat dhuwur banyu kok kalah karo santri anyar. Le sampean kok iso salat kaya ngono, ya apa rahasiane? Ngapunten Yai kados jenengan mboten kiat. Kiai dikonokno ngono. Lho, aku kiai kok. Wis aku kuat-kuat. Mboten Yai. Mboten Yai ngenten niki mboten kiat kados jenengan mboten cocok. Kandhanono piye carane? Ngenten Yai. Kula niku rumiyin duwe dosa gedhe Yai. Duwe dosa gedhe. Lah sakniki tak tobati. Nah tiyang niku lek mboten tau dosa, mboten iso tobat dibujuki setan. Bujuk setan. Lek mboten saged, lek mboten nate dosa gedhe, mboten saged tenanan ngibah. Hati-hati lho omongan iki omongan setan lho iki. Iki omongan setan, mboten jenengan aja dituruti. Niki cerita. Monggo jeneng tiyang niku duwe dosa gak duwe dosa, tetep wajib njaluk sepuratan Allah mboten? Nggih. Wajib, tetep wajib karena kita mboten ngertos kapan kita dosa ten Allah. Enten dosa niku sing kita sadar, sing kita ngerti nek niku dosa enten. Tapi enten dosa sing kita mboten krasa. Ngrasani mosok krasa. Gak krasa enak kok. Jam-jaman kok enak. Arisan karo ngrasani iku akeh ndi. Arisan kan sajane mek karek ndelek dhuwit ngono dicatet mari. Lah kok ngobrol. Mergo ono ngrasanine. Nah, akhirnya kiai ini ya wis aku tak pengen niru awakmu. Aku tak pengen niru awakmu. Akhirnya kare setan iki wau sing macak dadi santri wau dijak ten siji panggenan. Sing santri ini mboten ngertos, santri liya mboten ngertos. Dijak nang siji panggonan. Aku nglakoni dosa apa? Nggih jenengan milih salah setunggal. Niki enten cah cilik. Jenengan pateni cah cilik niku. Bu, aja sing mateni yo dosa gedhe, rawani aku. Lho, memang syaratnya nek pengin ngibadah tenanan kaya kula dari setan niku kudu dosa sik ben iso tenanan oleh ngibadah. Tapi ojo mateni kegedhen dosane. Nggih pun. Niki enek ibuke. Niki enek ibuke. Jenengan kumpuli ibuke mawon. Jenengan yo ojo mau digruduk wong kampung aku yo ojo ngumpuli iku lakzi. Mboten ojo. Nah nek ngonten gini iki lenten sak gelas. Ngombe khomer. Niki mau lah iki rada enteng iki. Iki ae. Saestu niki. Iya iki ae iki enteng iki. Bar ngono aku tak ngibadah sing tenanan. Nggih Kyai memang ngonten. Dosa sik baru iso ngibadah tenanan. Diombe tenan Bu sak gelas. Niki mergo mboten enten unjukane kula awang-awang nggih. Kan gak ono tuntune. Lah aku ya awang-awang tok. Aku ya ora njaluk. Cuma mboten usah. Lah Kiai bar sesen niku mboten nate ngombe khomer, mboten nate ngombe arak. Ngombe sak sloki alit, sak gelas alit. Yo mendem. Ya beda karo jago-jago ngombe, nek tiyang jago ngombe yo sak botol ya iso mboten mendem, kuat. Nah niki mboten nate. Sak seruput yo gliyeng tenan. Akhire gliyeng ngerti ana ibuke kok rada ayo iki ya. Yo akhire dikumpuli. Akhire zina. Bar ngombe zina. Mari zina anake, "Bu, sampe diapakno, Bu?" Arek cilik melok-melok pateni pisan. Pateni. Dadi dosa telu dilakoni. Kabeh. Mang ditawani sithik tok rawani saiki ngombe akhire telu dilakoni. Mari ngono mari mateni ya ngerti wong kampung. Lah setan niku akhire kandha wong kampung. Kilo-kilo bar sesa jare Kiai. Mari ngumpuli wong wedok anake dipateni. Yo digrutuk wong kampung. Diseweret kali tiyang kampung. Diseweret tiyang kampung niku dipancang nggih, disalib. Disalibmu kait sadar. Aku diapakno sampean kurang ajar jare Kiai. Kiai ora tepak ngono. Ngumpuli wong wedok terus anake dipateni. Lah iki nganu aku digodho setan, godho setan.
Wis kabeh diobong kali wong-wong. Setan niku akhire macak napa niku malih nggih. Santri sing napa setan sing macak santri niku malih dadi setan malih. Piye saiki ngrasakno? Wis dadakno ngene ya akibate iya. Sampeyan milih ndi? Sampeyan diobong wong apa sampeyan tak slametno? Godane setan kita sih. Sampeyan milih diobong wong apa tak slametno? Wong-wong jek golek kayu. Gawe ngobong sampeyan. Yo, aku slametno wis slametno, tapi ana syarate. Ana syarat. Syarate napa? Syarate kudu ngomong aku murtad. Syarate kudu ngomong aku murtad. Aku njaluk tolong nang setan, aku nyembah setan. Kudu ngomong ngono. Baru tak slametne. Yo wis akhire ngomong tenan, Bu. Naudzubillah, ngomong tenan. Aku murtad, aku njaluk tolong setan. Kale wong diobong, terus bengok-bengok jare tulungan, ora bakal aku nulung. Wong aku ambek Allah ya wedi, ape nulung kowe. Wah, akhire naudzubillah bar sesa niku matine mati kafir, mati murtad. Naudzubillah min gara-gara napa wau? Khamar, minuman keras. Minuman keras niku sing asale mboten dosa, mboten wani nglakoni dosa, akhire dadi wani kendel nglakoni dosa. Bahkan kathah nggih, ya enten lah. Beberapa atlet dunia sing jarine kuat melayu, kuat nglakoni pertandingan napa-napa sampai jam-jaman. Niku salah satune nggih doping. Nggih kan? Salah satune nggih doping nggih. Sesuatu sing menurut negara niku hukume napa ilegal. Dianggap sebagai napa niku narkoba ataupun yang lainnya. Niku makane nggih muga-muga keluarga kita, anak putu kita dislametno saking minum-minuman keras. Terus kemudian sang 91 niku nyebutno alasane nggih, innama yuridu syaiton. Setan niku pengen nibakno, pengen menciptakan adawah permusuhan. Bagdo napa bendu-benduan, napa benci-bencian santar menungso, salah sijine lewat khamr kali judi. Judi niku nggih saged menyebabkan pertengkaran, nggih mboten? Iya lek menang guyang-guyu sing kalah apa gak mangkel. Wis ngedol apa-apa ae. Kadang sampe jenengan tingali ten sinetron Hidayah Indosiar iki. Niku sampe mas-masane bojone kadol gawe judi. Ya judi ya kalah, rumah tangga ya bubrah. Mergo judi setan ya tepuk tangan seneng. Berhasil ngalahno menungso. Pun. Nah, maka kuncine ya apa? Kuncine 92. Wa ati Allah wa atiur Rasul. Kudu manut Allah, kudu manut Kanjeng Nabi. Wahdaru urip sing ati-ati. Fa in tawallaitum, nek umpama kita berpaling saking Allah, fa'lamu annama ala rasulinal balagh mubin. Mangke tenggene akhirat mboten saged nggugat Kanjeng Nabi, gugat Allah mboten saged. Niki gara-gara Allah, gara-gara Kanjeng Nabi, gara-gara kiai aku gak tahu didakwahi masalah Islam. Lah ngaji umum. Ra teko kan salahmu dhewe. Wong ngajine ya ngaji umum, kabeh ya oleh ilmu sing padha. Mboten enten syarat macem-macem. Derek ngaji mriki kan mboten enten syarat macem-macem to. Pokoke nek gelem dugi Rebo siang nggih oleh ngelmu, oleh Quran, oleh ganjaran, oleh kanca macem-macem. Nah tiyang sing mboten purun ngaji terus alasan aku gak ngerti nek hukume khamr iku ra oleh. Mergo gak tau kandhani Pak Ustad, gak tau dikandhani Pak Kiai. Bukan ra tau ngandhani wong pancen sampean ra teko. Ngopo ngandhani wong gak gelem teko kok nyalano sing kene. Nah niku benjing mboten saged nggugat ten akhirat mboten saged. Pun laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati ayat 93 nggih. Fima ta'imu idza mattaqu wa amnu. Nah, kita niku kan mangan napa-napa nggih. Fima ta'imu niku mangane napa-napa. Lah, nek kanggene wong iman, wong amal saleh niku ngerti napa sing dipangan, napa sing didahar, napa sing diunjuk niku ngerti. Pasti barang sing halal, mesti barang sing thayyiban. Karena perintah Quran kulu wasrabu halalan thayyiban. Kulu wasrabu mimma razaqnakum halalan thayyiban. Mangano sing penting sing halal sing apik thayyiban niku sing bergizi. Lah wong lek iman, lek duwe iman
duwe Islam, maka panganane sing didahar, unjukane niku sedanten saking barang-barang sing halal. Tapi nek wong mboten ngerti agama Islam, ombenane ya ombenan khamr, maine ya main judi, akhire mangan samangan ya ngawur. Wong khamr wani diombe, apa maneh sing liya-liya akhire nek umpama wonge dodolan kok wani khamr, berarti dodolane ya potensi bujuki, nggih mboten? Wong dheke ngombe khamr gelem apa maneh bujuki wong. Lah niku ngati-ngatine mriku. 94 ya ayyuhalladzina amanu la yabluwannakumullahu bi syai'im minas saidi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lamallahu man yakhaful ghaib faman i'tada ba'da dzalika falahu adzabun. Niki cobane Allah, masing-masing cobane Allah. Salah siji cobane Allah niku saking buruan. Lah buruan sing pripun ya niki 95. Tiyang nek tindak haji, tindak umroh, dumugi tentaket tindak haji, tindak umroh nggih. Salah satu tiang haji, tiang umroh niku enten kegiatan, enten salah satu rukun namine ngangge ihram nggih. Pakaian putih nih lho. Nek sing kakung kan dua kain, sing boten berjahit, sing ibu-ibu sing estri ya kaya rukuh ngoten niku, sing nutupi au. Niku wekdal ngangge ihram, mulai mikot nggih, mulai niat awal sampai mangke tahallul, salah satu larangane kan boten angsal berburu. Salah satu larangane boten angsal berburu. Lah nek zaman saiki kaya ini insyaallah boten mungkin berburu. Wong sakniki umroh ya mbayar wis oleh mangan 3 kali, haji ya mbayar oleh mangan 3 kali, lek sampai berburu mboten mungkin. Zaman riyin kan ngangge bondo dhewe. Budal ngangge bondo dhewe. Sehingga kadang nek ketelasan bekal sangu niku akhirnya golek-golek barang buruan, hewan buruan. Padahal ngangge ihram. Lah wekdal ngangge ihram salah satu larangan yang mboten angsal berburu. Nah niku mriku diaturaken. Ya ayyuhalladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Nek jek ngangge ihram aja berburu. Wis lanjutane niku. Terus kapan angsale berburu 96? Ukhillalakum saydul bahri wa ta'amu mata'allakum walisayyara. Mangke angsale niku nek pun boten ihram. Sing angsal di dahar niku ya sing iwak-iwakan. Nek iwak-iwakan boten napa, tapi nek sing maksude iwak laut niku lho, iwak-iwak. Ikan, Pak. Ikan ya, ikan niku mboten napa. Lanjut 97 cara dak cepet niki. Ja'alallahu al-Ka'batal Baitul Haram. Nggih, Ka'bah niku sebutane Baitul Haram. Qiyamal linnasi wa syahrul haram wal hadiya wal qalaid. Bahwa tenggene ibadah tenggene Allah, salah satune haji niku nggih, niku enten waktu-waktu tertentu, mboten angsal sembarangan. Nek umroh saged setiap waktu. Tapi nek haji niku ada waktu-waktu tertentu. Napa niku al hajju asyhurum ma'lumat, bahasa Quran niku. Haji niku ada bulan-bulan yang sudah diketahui, sudah tertentu, mboten angsal ngawur, mboten angsal. Nah, kapan niku nggih niku Dzulqa'dah nggih, napa mulai Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Budale tiyang-tiyang niku mulai Syawal. Makane jenengan pirsani titeni ten Indonesia niku nek akhir Syawal insyaallah mpun wonten pemberangkatan kloter pertama ten Madinah niku. Mangke ten ngene bulan Dzulhijjah sing puncake tanggal 8 sampai tanggal 11 niku seduanten kumpul ten ngene Mekah nglampahi manasik haji. Ya'lamu annallahu syadidul iqab wa annallahu ghafurur rahim. Lanjut ma'al rasulil balagh 99 menegaskan bahwa Allah niku sampun nyampaikan syariat Islam sing sakniki kita mangertosi. Pun tugasnya Rasulullah pun selesai. Kantun kita purun manut napa mboten. Lajeng 100. Qul la yastawil khabithu wat thayyibu wal ajabaka kasratul khabith. Nah niki ngati-ngati. Barang haram karo barang halal niku karya Allah, kali Rasulullah, ten Quran, ten hadis, ten syariat Islam. Niku sampun digenahne sak genah-genahe. Pundi sing halal, pundi sing haram. Jenengan pun saged
biji nggih, iki halal, iki haram. Sak bodho-bodhone wong Islam lho, insyaallah pun ngertos. Sing iki halal, sing iki haram. Lah, kadang-kadang ngapunten, enten siji daerah utawa sak kelompok wong niku sing nglakoni keharaman. Dan sing nglakoni wong akeh. Nglakoni wong. Lah, ketika sing nglakoni wong akeh niku keharaman mboten berubah dadi halal. Hati-hati. Tetep haram. Haram niku senajan to sing nglakoni wong akeh tetep haram. Contone napa? Pemilu niku Kak usume lak dibahas apa gak iki? Usume kan sogokan. Nggih, usume sogokan. Wis gawe bahasa apa ae sogokan. Jenengan bahasakno apa ae sogokan. Nah buktine lek gak kampanye ya ora ono tok-tokan ya. Endi? Ora ono. Mulai kampanye-kampanyean kok rame. Nah, senajan to sing nglakoni lho kabeh nggih ngoten niku Pak Desa mriku nggih ngoten, desa mriku nggih ngoten, pilihan bupati nggih ngoten, pilihan gubernur nggih ngoten, pilihan DPR, pilihan presiden nggih ngoten. Tetep ae Mas yo sing nglakoni wong akeh hukum haram tetep haram. Mboten saged berubah dadi halal. Barang niku nek wis kali Rasulullah kali Allah dijelasno iki haram tetep hukume haram. Mboten saged berubah. Lah kadang-kadang ada situasi sing mungkin haram dadi halal niku saged nek darurat. Lah tok niku mboten darurat to. Mboten darurat ngono, kuwi kak kebutuhane kono dhewe. Darurat itu contone kita asale kan hukumnya haram mangan batang, nggih kan? Mangan batang niku hukumnya haram. Termasuk mangan celeng kan hukumnya haram. Tapi umpami kita tenggene suatu daerah pas wae lunga. Niku kepepet mboten enten panganan lintu kejaba batang niku. Kejaba batang niku nek gak mangan mati. Maka niku hukume mboten napa-napa halal nembe niku. Lah niku situasi lah kita ini mboten situasi darurat tok masalah tuk niku. Nggih masalah suap-suap niku. Situasi umum niku. Mboten iki darurat Pak iki nganu alasane memperjuangkan nasib halah apa nasibe sapa nasibe kuno dhewe. Kita yo ngene-ngene iki ae. Sing dadi kono ya pancet ngene iki, sing dadi kono ya pancet ngene. Niki bar ya bar kita kan digoleki suarane tok. Mari milih ya wis, nggih. Jenengan nate terus mari ngono disopo mari milih ngono. Monggo Bu matur nuwun kula nyampun jenengan pilih. Blas lali. Oh kadang kene ketemu nang dalan diplengosi yo. Nah ngonten. Pun pokoknya perkara pun kali syariat diterangaken haram tidak bisa berubah jadi halal hanya karena sing nglakoni wong akeh. Ya bene wong akeh iku sing hukume haram kita nek panjen derek Allah derek Rasulullah nggih tetep mawon derek sing halal. Pun ayat 100 Nah niki. Ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asyadu dalak tasukum. Ojo kakean takok masalah syariat. Kadang-kadang kita terlalu kakean takok masalah syariat. Nek dijelasno tambah mangkel. Dijelasno tambah angel ngelakoni. Kita niku ngelakoni sing umum-umum mawon. Nakokno niku sing umum-umum mawon. Ora usah jelimet. Contohnya jelimet napa? Zamane Kanjeng Nabi. Zamane Kanjeng Nabi niku enten sing tangglete reno-reno. Kanjeng Nabi niku Kak nabi pilihane Allah sing kali Allah didedai beberapa rahasia. Lah wong lek takok niku kadang ngawur. Kanjeng Nabi, bapak kula ten pundi Kanjeng Nabi? Ten swarga apa neraka? Takoke aneh-aneh. Ora ana hubungan karo syariat. Mestine sing takokno kan carane poso yo napa, carane salat. Kan genah. Napa sing kita lampahi bendinane ngoten lho. Lah niki sing ditakokno niki mboten enten urusan kali kita. Bapak kula manggen ten pundi? Kali Kanjeng Nabi mangkel finar. Bapakmu nang neraka. Takok ae lho nggih ten hadis niku. Nomor kali enten sing tangglet ngenten. Kanjeng Nabi niku kan jelas ning ibadah haji. Khudhu anni manasikakum. Nek haji niru aku. Aku nglakoni ngene niru, aku tawaf niru, sa'i niru kan ngoten. Lah
Terus Kanjeng Nabi dawuhaken wong Islam wajib haji. Empun titik. Enten sahabat niku sing kakean takok jelimet. Ping pinten Kanjeng Nabi? Haji niku ping pinten? Kanjeng Nabi mendel awale niku. Dedes malih tiyang niku. Ping pinten Kanjeng Nabi? Kowe lek ora usah kakean takok. Lu tak omongne diwajibno ya wajib lakoni tok ngono ae, ora usah kakean takok. Umpama tak jelasno kudu ping 11. Ayo. Apa gak kangelan jenengan? Wong Islam kudu nglakoni ping 7 rong kelakon kok. 11. Nek wis tak omongi wajib nglakoni ya lakonono. Berarti ping pira lek wis wajib dilakoni? Ping pisan cukup. Salat niku lah kok sampe bola-bali lah kan mergi sing nerangno Kanjeng Nabi. Salat sedina sewengi ping empun titik kan ngoten. Mboten enten tambahan-tambahane reno-reno. Kudu ditambahi tahajud, kudu tambahi qobliyah ba'diyah mboten enten. Niku kan hukume namung sunnah. Sing dijelasno Kanjeng Nabi, sing didedes Kanjeng Nabi, sedina sewengi wajib salat ping 5 pun titik. Ora usah kaken jelimet. Anu napa kudu nang masjid Kanjeng Nabi? Lah lek umpama nang diwajibno nang masjid kabeh apa gak kangelan? Tiang-tiang sing repot ten mriko, tiang repot ten mriko, uzur ten mriko, sing rumah sakit apa gak dadak krengkelan digotong nang masjid ae. Lah nggih mboten. Artinya Kanjeng Nabi ngajak wis wae pokoke awakmu salat ping 5 sedina titik. Ora usah kakean cangkem. Lho nggih, kadang-kadang syariat niku Bu, sakjane kita pun paham. Nek pun paham nggih monggo langsung dilampahi. Ojo kakean takok sing tambah jelimet. Jenengan pirsa bolak-balik kula critakan Bani Israil niku lho nggih. Nabi Musa niku kan nggih siji pendek cerita nggih. Nah, Allah merintahno Bani Israil kengken beli sapi. Kengken beli sapi ngono kan. Terus Nabi Musa nggih nyampe napa ae Bani Israil belen sapi titik. Dilalah leren takok. Sapine kaya apa? Warnae kepiye? Dinggo nyamut gawe apa ora? Lanang apa wedok? Umure pira? Wah, akhirnya kali Kanjeng Nabi, kali Allah diangelno mesisan. Golek ana sing kuning, ayo. Mbak tambah angel malahan. Golek ana sing gak dienggo nyambut gawe. Golek ana sing kenomen ya ora, ketuweken ya ora. Apa gak tambah angel? Nuangel akhir tambah angel. Goleki nemune nang hutan weke bocah yatim. Ketemune niku nembe. Tur niku regane mboten rega biasa, regane kudus napa emas sak bobote kulite sapi. Emas sak bobote kulite sapi mergo kakean cangkem. Pokoke wong wau kan namung diperintah belen sapi titik. Golek angger-angger sapi lak wis sing penting jenenge sapi. Lah kok dadak takok wernane, umure, dienggo nyambut gawe apa ora? Ya akhirnya tambah jelimet. Makane kadang tiang tanglet niku bukan karena mboten paham, tapi karena pengen menghindari kewajiban. Pengen enten tiang takok, bekne iku duduk gawe aku bekne. Bekne aku ngono iku gak nglakoni ngono oleh. Lah niku kan berarti pengen takok, pengen ngeles. Tambah lek dijelasno tambah ngangel-ngangel awake dhewe. Makane niki kali Allah didhawuhaken aja kakean takok, sing lek awakmu dijelasno tambah ngangel. Kanjeng Nabi manjul, wis meloki ae apa sing tak omongno. Kanjeng Nabi sampe jengkel ngonten minggah mimbar. Mulai saiki lek wis tak terangno dan dilakoni. Lah Sayyidina Umar pinter langsung muni ngenten. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Wes Kanjeng Nabi mulai saat niki kula manut Allah pangeran kita, Islam agama kita, jenengan nabi kita. Titik. Sing didhawuhno langsung dilaksanane, mboten usah kakean. Lah, salah sijine malih niki kelakuane wong Bani Israil. Wong Yahudi, status 2 niki. Allah niku kan hukume sapi niku halal apa haram? Halal. Hukume unta, daging unta halal apa haram? Lah ternyata kaum biyen berarti Yahudi Bani Israil.
ahli kitab niku nate gawe-gawe. Padahal sapi, unta, apa wae sing jenenge sapi unta iku hukume halal. Tapi ternyata enek siji generasi niku sing ngaramno jenis sapi tertentu atau jenis unta tertentu niku jenengan waos 102 nih. 103. Ma ja'alallahu min bakhirati wala saibati wala wasilah wala ham. Allah niku mboten nate beda-bedakno bakhira, saibah, wasilah, ham. Artine papat niki jenis unta sedanten. Saibah niki unta sing dinggo nadar. Unta sing dinggo nadar. Kemudian pundi malih wau? Bakhira nggih. Bakhira niki unta sing nate manak sampai ping 5, sing anake niku lanang kabeh. Anake niku sapi lanang kabeh. Niku kali wong Bani Israil, kali wong Yahudi niku diharamno. Sapi unta nek wis manak ping 5 anake kok lanang kabeh, mboke dadi haram. Lho kok ya aneh-aneh lho. Mas yo manak ping 6, mas yo manak ping 7 jenenge unta tetep unta. Jenenge sapi tetep sapi. Hukume halal titik. Ra ono jeneng-jeneng khusus mboten enten. Lah niki gawen-gawenane. Makane niki kali Allah dikapokno tambah mesisan. Akhirnya tambah diharamno. Awale mboten haram tapi karena wong Yahudi sing ngangel-ngangel awake dhewe diharamno mesisan. Akhire mangan unta niku terbatas saestu, kata sing diharamno. Nah niku Kanjeng Allah mboten purun ngonten niku terjadi ten kita umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita niku sing normal-normal mawon. Pun 104 wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah niku kali Rasulullah ayo gawakno kitabe Allah sing jelasno nek saibah iku haram. Bakhirah iku haram. Wasilah ham iku haram. Ternyata mboten saged. Mergo niku gawenane mereka mawon. 105 ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum ati-ati karo awake dhewe nggih mergo kita bakal balik ten Allah ilallahi marji'ukum jami'a kita bakal balik ten Allah bakal mempertanggungjawabkan sedaya ngamal-ngamal kita nek nglampahi tindak lampahan donya sing ngati-ngati napa mawon sing kita lampahi sing kita ucapno ten donya benjing bakale disuwuni pertanggungjawaban benjing ten akhirat. Makane ngomong sak omong tindak lampah mlaku sak mlaku kudu sing ngati. Mergo benjing menungso tanggung jawab ten awake dhewe mboten tanggungan wong liya. Ngoten nggih, mugi manfaate. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.